Sandalnya orang foto. Armi gelagai. Oksigen. Napa niki, Mbak? Oh, ngeten iki, Mas. Ya gur sangane wis iki. Oh, Ngeten. Sing dikanoke kowe kok ya, Mas? niki kula nembe pindah niki ning ngertos. Oh, lah dalam pundi? Oh, lah tiyang semen. putih. Oh, Oh, semen. Lah dek ngertos enten ngeten iki. Lah diundang. Oh, diundang. Niki jenenge napa, Mbak Adae? Encek. Encek. Nggih. Kepiye? Enggak dipakai sandale. Matur Nggih. nuwun. Oh, Ngeten. Sing dikanoke kowe kok ya, Mas? niki kula nembe pindah niki ning ngertos. Oh, lah dalam pundi? Oh, lah Oh, tiyang semen. putih. Oh, Oh, semen. semen. Lah dek ngertos enten ngeten iki. Lah diundang. Oh, diundang. Niki jenenge napa, Mbak Adae? Encek. Encek. Nggih. Kepiye? Enggak dipakai sandale. Matur Nggih. nuwun.